ingno swarta ramus jasu kasurangi dari bumi
Christmas dita pantese padha akron kepeda laku termo bakti sung kemre dosa bangsa nunggal seta nunggal setia wong sak negara Terima kasih.
Thank you.
Minangka tentuguling masyarakat Desa Juren Kecamatan Banjar Kabupaten Tuban niki padhapun Bapak Sudi Hadiyono. Sumangga Pak Mega gendhing gedhog. Thank you.
membangun rumah tangga ini.
apa pancen seliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku tetep sayang tresnaku breng seliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti sakjane aku mau tansah setia ini ngenteni teine endah manis Yang mengenai
Thank you.
lungwe tokma dan sumbang lo laras rotot rebang lugu lelaku ni
te terus kelingan rama ke boyone tresno lan kasih sayange kapan aku lakon hati bojone
Terima kasih.
Tipungku
kusai. Ayo dek dibungkus lagi.
senang yen seliramu tetap rene tak kira seliramu orang manggapi sebulane layang kukong kata ake aku senang ketemu papan kene katur dumateng para pinenggah ing sampun nampi sampur monggo Pak kula atur enggal sekar saking sasana palengan lumaksana tuju wonten ing sasana pangibingan dening kang dipun kersakaken sampun dipun ajeng kateng para tunggu warga tiga sampun setya pareng kang dipun dumateng penggalih panjenengan monggo kula aturi ibing yo tetep mitunggu aku seneng tansah sumandhing sliramu
Kresna Amma pancen sliramu wis ora krasa Pereng seliramu ora bakal ilang. Apa lali, apa pancen, ora ngerti sebenarnya Sumpah suci
Monggo dumateng para bapak kang mas sing sampun api sampur
Kasune gale-gale sumeling jekar saking papan paling gantung suwatan sasana pagedhean kula pergi ping sesarengan. Sumangga. Oh.
Thank you.
radio mati tambah jero
aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane seliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo apa kau ingin
jarang muni hatiku. Pamit mulai ke pelet. Pelet pamit mulai. Oh,
mong sak mene atur kunci karya raharjo
doyong doyong dewe ati wos kadung condong kadung condong saben dinane bayame lamu lamu ayam ati neyen pinuju ketemu Sobat Luhut.